Sang Pati Sigro Pranata Baris Nyawiji Gumolong Dambyak Dambyak Guk Merekut Lampai Binarong Karabyak Watang Agate Nyawiji Gumolong Sorak Nyogumuro Kepiar Sosparani Pun Lerembaeng Samudra Oh,
Dadi dipati kok prejuti go ngene iki, Dan. Wah, iki. Sapa sing gelem dadi pati anyaran kene mu iki, ya? Lho, ora ono. Weh. Mbale lo nek anyaran prajurit golek-golek. Woi, kene lho. Kene, kene. Diprayo golongane kaping parata tamo Dipati Edan. Aku jumeneng Lendra ing Kadipaten Grati iki durung duwe patih. Ah, nggih menika leres Kanjeng. Prajurit wae cabakan sak petuke. Kowe tak dadekno patih gelem. Ah, sak menika kula saguh. Tenan. Nggih. Jenengmu dhisik sapa? Sodron. Oh, Ledan. Ya. Kowe tak suwi do dadi pepatih ing Kadipaten Grati, apike do diluk sapa eh? Kulo asing dipetet bupati. Dadi patih.
kebo marcuat ojo enak lungguh jegrang sila tumpang yen nyoto wateng satrio metuon jobotan dingono joko umbaran marcuat ayo wajian. Dadi pate urung tak onggang ana penantang. Ya. Sak menika enten tiyang. Tak dodone aku mbela saka ing Majapahit. Aku mintang sela saka ing Majapahit dhisik kelakon tak pateni. Bandar Subali ning Ngriati mati khususe mbrodol. Bareng aku dadi pepati ing Ngriati enak nggon kulo nggo jegang selo tumpang. Aku mbela saka ing Majapahit. Ana penantang jenenge jarene Joko Umbaran. Ah menika leres ana ing sajabane kabupaten. Nah aku mungsuh menang ora kondang kalah barang wirang. Prajurit. Umbaran cekelen. Nek wis kecekelep akeh ing paku ndak adepake ing kabupaten ning Ngriati mengko yen kalah aku sing maju. Yen mboten tambah bareng. Majapahit metoke jago. Hei Umbaran. Entane sak jabane ngono-ngono nek prajurit kalah iki aku sing mati. Ngrungokno gobokmu eh Dipati Ngriati sing kondang kalau kotunge tantung kidul kula nelan ya iki Dipati Ngriati kebo maro cuwet ya aku iki koe kebo maro cuwet. Ya gene kok kowe kaget le gandamu jek mambu kentur weh wis sumbar sanjabane ndopo Ngriati mau kowe pancen aku kang nyumbari kowe supaya metu saka ing pendopo agung ing kabupaten Ngriati mung betahe supaya bisa ketemu jen padha jen lawan aku kowe
Jantamu cek mambu kentur, aku nek perang karo kowe kemana menang ora kondang kalah barang wirang. Ngisin-ngisin nih. Kepomarjuan. Weh. Kowe ngerti perkara? Yo, perkarane opo? Aku nganti nyung balik lawan kowe. Ngestokake dawuh Sinuwun Prabu Broma Tunjung. Kang wektu dina iki supaya aku ngendhakake tumindak lan pakar ning Dipati Kepomarjuan Kang Balelo. Orang keraton mau jokai. Disamper ngelap gede cilik jagone wong mau jokai. Pancen ora bener. Senemu sama le umbaran. Oh umbaran Kang Dadaran. Apa rawas kok petong kandit tertani kawin sasaran lakulak wartu adol birungone sopo tanding karo marcuet orang brodol waduke baling gawa batang wapora wedi. Aku ngerti. Kondange Dipati Kepomarjuan bebasan kadang dewa kang ngecowantah dengan copodo kaya dening lancuring jagat akeh senopati saka ing kraton Majapahit kang tumekaning pati saka tangan Umar. Lah dalah yo ngene kok ora betul. Kembaran kepengin mbuktekake sepiro kadek dayaning Kepomarjuan. Weh, gatelke kuping iso ngalahke aku tak guroni nganti besok kiamat ayo tandhing kono marjuet eh. Oh. Brodol pitung depo adae sego keter terus dalan beran aja mlayu iki ayo entar ono sedane wong atuwau bandar Subali nanti kang sira tanding marang Kepomarjuan Dipati Grati nek pancen kang sira sing pengin
ngudi tuwa marang sedane wong atuwam. Kang sira nyebuta marang wong tuwaku wadon. Jingga wati nggih. Wis cukup sepuno nggih. Iki genane wis ora rasane ora penak dadak. Marpo diarakan. Gara-gara kowe. Aku tatu kaya ngene marcuan. Beran. Ono apa kebo marcuan? Ya gene kowe nantang karo aku e. Kowe ra wis tak kandhani aja nganti kok bacutke ya gene kok wis mbacut. Amarga aku ngestokake dawuhe. Sinuwun Prabu Brahma Tunjung ana ing kraton Majapahit aku supaya mateni karo Kebo Marcrewet. Dadi jago kene urung pagre rapet aja nganti dadi jago ya kaya ngene iki entek-entekane. Ayo anggap aku kalah karo kowe Marcrewet. Apa kowe jek wani? Aku ora kalah karo kowe ya Marcrewet. Ayo nek wani tanding ngono meneh Bu Marcrewet eh. Ayo tanding ngono aku Marcrewet. Yap. Jinggo mati umbaran pamit mati jinggo mati. Umbaran pamit mati Jinggawati Hedoyong larane kok ora kepenak yoyong Hedoh koe Kebo Marcrewet yo kene koe ora mateni umbaran Marcrewet Baran. Ya gini kok nyebut karo Jinggawati ya? Woi Kebo Marcrewet. Mata kontap ke nyawamu ya gini kok nyebut karo Ibu Jinggawati ada kesambungannya apa? Karo Jinggawati ya? Upomo aku waloko karo Marcrewet. Upo Marcrewet percaya karo Joko Umbaran Marcrewet. Waton ke waloko? Ora bakal tak gawe pati ya eh. Ini bakal tak suarga no urip tu waton kowe waloko ono sambungane apa karo Jinggawati ya eh, umbaran aku bakal waloko karo Marcrewet Jinggawati kuwi ibuku Marcrewet umbaran anak Jinggawati dadi kowe anak Jinggawati aduh ngeri umbaran waduh umbaran Umbaran kowe Kebo Marcrewet ketemu pirang perkara kowe ngaku yen to Joko Umbaran anak Kebo Marcrewet jlentre kepiye Umbaran najan to kowe ora aku ra ngukir jiwaragamu ning wis tak anggap kowe anakku dhewe nalika sit kandhut ibumu garwamu ya ibumu bakal tak pek bojo ora gelem. Ning aku wis ngakoni yen to kowe nduk kandhane ibumu, wis tak daku nek kowe anakku. Baran. Amarga gedhe rasa tresnane Kebo Marcrewet. Tresnaku karo ibumu bebasan ora kena tak gambarake. Ning wadine ora bisa kelakon. Mongko aku wis kadung ngucapke nek kowe tak daku anakku.
Baran jento ngono bapak kebongar cuwet tanggupan nebusing dosaku ya oleh ayo tak gendong tak terke marang wong atuamu ning aku meling kowe tak gendong saka kene saka ngendi papan dunungmu aja pisan-pisan joge ansuwu ya. Apa ngebomar cuwet? Baran! Baran gelem bali ning bapak ojo bali ning gambir seketi. Terus bali nanti? Ya ibu jinggo mati mesti ibu duko karo bapak ngebomar cuwet. Terus kuin jaluk bali nanti, baran! Tentu warang keranjang kang ngoyong ini bali ning kampung paten gratis. Ayo tak gendong ger ning aja juke ansu karwonoto-noto bapak kebomar cuwet enake ngomong ra karuan yo pak mati koyo sungune tak potel wonge mati sungune tak potel dadi pusaka loro sing siji wujute pedang sing siji wujute godo godo kae katelau godo wesi kuning pedang kae katelau pedang konto sapa yana. Kebomar cewek melabar ing papan kono papan kono katelau melambangan seneng duwe gawe iki karti karo kardi ngateni wong di kardi kabupaten melambangan ora ana sing duweni Joko Umbaran katelau dipati nguru besmo minajingga mungga ana ing mojo puet nage janji siniwon Prabu Broma tunjuk aduh yo. Just
ning pacobaning urip ana ing jagat padhang. Saben dina wae mung tansah kaijengan. Bunda saben aku cedhak kelawan kontore. Dheweke mung tansah kepengin. Damar wulan wayahku aja nyur slira ngresula marang batinmu ndak eyang krontoro. Sesumang kematon kang sira tuwakal ing tembe bakal kang sira nemahi kamulyan ger damar wulan dapat. Ana syarat lan sarana mbok menawa kang sira bakal nguwai adat dadi kamulyane kapribadenmu. Sing tundhane kang sira bakal urip mulya. Kowe tumuju ana ing kepatihan Majapahit ger. Sadurunge kang sira tumuju ning Majapahit kaya ana gandok ana sisih lor wetan kaya agemane wong tuamu. Mbok menawa ing sira bisa nguwai kodrat kang sira bakal bukti ngawi bawa kanthi sarana iku. Wis cukup semono. Aku eyang Kusentanu Murti. Eyang Kusentanu Murti. Neng eyang Srana Murti mitung kasramaku. Aku bisa manggo ing kamulyan kanthi sarana aku kudu switana ing Prajamaja. Neng aku ora bakal tumujono ing Prajamaja pahit, pari kudu aku tumujono ing Kepati. Apa yang mengkuni aku bakal ditampo pas lan ono ing gandok duri kae ono busananing Rama Swarga. Aku kudu ngagem wujuding busaning Rama Swarga sing wis kapundhut kasih dan jati ono ngesaning yang pikiran ya senajan abot kaya mopo bakal ndak estok. Aku bakal tumuju ana ing Majapahit. Bakal njangkake sukuku tumuju ana ing Majapahit. Aku njaluk pamit.
Sumelang, jangan khawatir. Pelabuhan Tanjos menawi to kakang pantai Kogender. Kados ngaten ingkang dipun hentikaken. Tobi, kula tak matur langkung rumiyin. Ditata, awake ditata kuwi ditata. Wong tuwa matur digatekno. Nek aku mantuk ya mantuk nek ndak ya le ya. Ya, rak wis ngerti karepe Rama to. Ampun, ampun. Wis genah ya. Ampun, Mbok. Nggih. Kula tak matur. Kanci monggo. Negari Majapahit sinaosa Nalendra Putri ampun sah sumelang. Awet negari Majapahit mbok bilih badhe wonten tiyang ingkang gadah karep elek tumrap negari Majapahit mboten badhe wani, mboten badhe wani rakyat oleh menika leres kok wonten dasaripun crita gapura Majapahit sisih kiwa menawi wonten tamu ingkang badhe ngrisak Bali Melayu mergi nyawang potonipun Gatut Kaca Majapahit ngacung sing rumangsa Gatut Kaca ngacung lomo Gatut Kaca ingkang saklajengipun menawi wonten tiyang
ingkang badhe ngrisak Majapahit saking negari Patmanca ugi wangsul Melayu wedi kalih foto sing dipasang ning gapura sing jenenge Senopati Antarjo. Ngaco ngaco ngaco. Sang Sita Ratu Kencana. Mereka dawa kalon sang. Mereka datos atur undangan juga pun kan sing Rama Pati kok gender. Butak iki bener. Kang Mas Sita, mriko Gatut Kacane. Kula minangka Antarjo. Lah, nek Rama matur benerno lho. Mereka kok butuhe muni yo lho ya. Lan piye mongke? Cwito Ratu Kaparengo ingkang abdi unjuk atur ngersodan panjenengan setunggalipun Nalendra Ratu Kedamanggen ingkang wicaksana kula suwun kanthi sanget tiyang niku sampun pitados gampangane tembung senaoso wong niku ndaki-ndaki oleh matur dereng kantenan ing mangkene pun saged nentremaken dhateng negari kala mangsane nuwun sewu enteng tetembungan lek Gatotkaca niku teng wayangan niku paribasane mabur tanpa lar bablas ning lek Gatotkaca teng Majapahit arep mabur mawon arep mabur niku nuwun sewu mencolot mawon kangelan. Kowe nyemoni aku kowe. Lho. Kowe nyemoni aku kowe. Kang Kendher, kulo niku lak crita. Kulo crita niku lek wayangan Gatotkaca mabur tanpa lar, nggih. Antarjo paribasane mlebu paribasane teng leng-lengan semut paribasane iso. Iso. Niku lek Antarjo teng wayangan. Lek Antarjo teng Majapahit arep mlebu niku leren nyawang yewan wedine ra karuan. Nyuwun sewu. Kula tak nyambung wong kuwi aku tak nyambung aku. Pripun pripun mo? Seki kowe ngrumangsani Gatotkaca apa ora? Gatotkaca Majapahit layang seta mo. Putranipun Rama Lugender. Kowe ngrumangsani apa ora? Kula ngrumangsani Antarjo. Ungu kowe. Kula percaya. Kosek ya? Nggih. Kowe kok ngelek-ngelek Gatotkaca ning wayangan ora bedane bengi iki. Iki sing ndek kuwasa nang kene lho. Iki bagus-bagus e wong lho. Iki nangket iki. Kuwi iki wong ompak. Kuwi iki wong dunung. Saiki tak takon. Nggih. Kowe ninggalke negara apa ora? Ayo. Lumajang tak tinggalke Kang Logender. Kula nyuwita negara Majapahit kula pangkat kula dasare isih abdi. Paribasan isih kawula cilik. Kula pitados dhateng pangkat panjenengan. Ning kula suwun Kakang Logender. Sapa? Wong niku paribasane panjenengan ki duwe putra. Ya. Wong ku ora usah dipamer-pamerke paribasane. Lek pancen tiyang niku ndarbeni kabisan, wong niku ngabdi karo negara, ora usah diketokke bakal tumandang. Lho. Kok kowe aku kula ora nyalake. Kuatos kula Juwita Ratu tansah pitados dhateng panjenengan. Kutha negara Majapahit kutha ingkang ageng. Kedhepun Juwita Ratu kedah waspada dhateng kawulane. Gegek wong ki paribasan ngetok-ngetoke ndri karep. Wong ndri karep ana loro. Piye? Karep apik karep elek. Lho aku apik lho. Apike manggon pundi? Lah iki masang gapura. Gapura? Ya. Sampeyan pamerke putra panjenengan. Lho, kuwi tak ben wedi. Pamriye? Ben wedi. Mergo wong kutha ta. Hah? Mergo wong kutha raja Majapahit. Alele. Kowe pian sekolah mbayar gethok. Ora ngerti karepe wong pinter. Tak takok karo priyayi kene yo dalan. Nggih. Takok aku dhewe takok. Kabeh kawula kabeh. Pacih lo gender iki bodho apa pinter? Magret. Sampeyan ndake lek kula niku kokean panganane gethuk. Lek wong kutha panganane napa? Walah. Nuwun sewu Juwita Ratu.
Kulo tak nanggapi aturi kakang lo gender. Iki yeah. Orang lo gender mulan bocah lo ibu ini. Yeah. Pertama ke apa? Lek wong kulo niku wong desa panganane getho, lek wong kutho panganane napa? Nggih, nggih. Wong kutho iki mangane beras raja lele. Raja lele. Dulur-dulur, tiyang kutho niku panganane beras raja lele. Kulo tak takon nggih Kakang Legender. Dadi sampean iki paribasane lek kula niki wong desa kulino panganane telo panjenengan iki paribasane wong kutha kulino panganane beras. Iya iki kok. Beras sik raja lele nggih. Raja lele. Lah kula tak takon beras niku asale keng napa? Goblok e. Beras kuwi saka pari. Lah yo to lele. Menika resmo. Saking pari. Kowe aku wani mangsul lele. Nggih. Beras asale saka pari. Saka pari. Sadarenge dadi pari. Asale keng napa? Saka apa lek? Saking tandur, Mo. Tandur, tandur. Tandur. Saking wine. Ya, wine. Lah wine niku sing nandur. Sing nandur sapa lek? Sing nandur yo wong. Wong desa napa wong kutha, dulur-dulur? Sing nandur pari asale saka wine, wine dadi pari niku wong kutha napa wong desa? Nek ngono wong desa kene sekarat kabeh. Kowe ora cocok karo aku ora kabeh. Aku ora kudu mangan sego. Manganku apa le? Mangan roti mo. Roti iki. Roti. Pangerit. Jenengan iki perkara karo wong desa lesre kok tenanan. Dadi jenengan iki perkara pari tandurane wong desa panjenengan ora gelem mangan sego beras ning panganane roti. Beras wis tak rusak. Ora milih mangan sego beras. Mergo tandurane wong desa. Wong desa aku. Saniki lho panjenengan milih mangan roti. Roti niku asale saking napa? Saka pati. Pati-pati asale keng napa? Telo. Telo nggih. Lah telo ngoten niku sing nandur. Sing nandur yo wong desa lho, malah aku. Kakang lo gendeng. Iki piye iki? Wong niku paribasane kutha raja Majapahit. Tanpa kawula cilik negara ora bakal bisa jejeg, negara ora bakal bisa sentosa. Ora beda penjane Juwita Ratu Kencana Wungu. Panjenengan sentana negara kula wong cilik. Tanpa disengkuyung wong cilik kabeh negara pundi kemawon ora bakal bisa ngadeg, ora bakal ing mangkene gemari palojinawi. Tak takon. Nggih. Patih ning Majapahit. Nggih. Kuwi lo gender apa minak kontrar? Panjenengan. Ya, kene pengerti. Lah patih iki aku. Lah lek patih panjenengan paribasan negara panjenengan wakil kong nomor kali dateng Juwita Ratu Kencana Wungu. Halek panjenengan lek bener apa-apa. Halek luput patih kaya ngene ndangiyo kawulane. Gose. Bener salah, sing nembokke wong sedah mas. Monggo. Lho, nek toto ah. Nggih. Nek ati aku bener. Nggih. Kowe tak tutupi sirah. Lek kula jan bener kula jan tutupi. Tak tutupi. Alek kula sing bener. Lah kowe njaluk opo? Sampean aku njaluk. Opo? Sampean turuti? Turuti. Sampean medhun salaman karo sing digawe. Aku ora wedi wong aku wong bener. Janji minangka? Kawula minangka sesi, panjenengan biyarake. Saksedi yo le yo. Patih lo gender. Kuwi wong bener apa wong salah? Kono aku yakin. Aku yakin kono balane kono. Sing balak kuwi iku tak dicili-cili. Ngerti. Ngerti. Hei. Ngerti apa ora rek? Ngerti. Lah ora ngerti kok. Boten kena. Wong niku wajib milih ora kena luput bener lan salahe kabeh wong cilik sing milih. Dulur-dulur, lo gender ki paribasane iruwe kaya dintup pawon, bener apa wong salah? Salah. Halek salah kudune ma? Medun. Lek ora medun dikerok? Ya. Ya sampe.
sampean medun. Lah nek mboten medun, sampean dikeroyok apa ora? Dikle ora medun, dikle apa ora? Keri-keri aku mau medun. Aku keri-keri mau medun. Kakang lo gender. Wangsul dateng panjenengan pun Juwita Ratu. Panjenengan minangka ratu putri negari Majapahit. Wajib ngayomi lan ngayemi dateng kawula alit. Mboten mawas sentana negari, mboten mawas kawula alit. Dateng sinten kemawon? Ingkang ageng lelabetan pun dateng negari Majapahit. Kedaipun panjenengan paring ganjaran ingkang jumbo dateng lelabetanipun. Mboten ketang paribasane pangkate pate, pangkate sentana negara. Nuwun sewu. Sandangane sami. Dereng mesti atine niku padha. Wong niki kang dikuwatoraken, kang dipun kuwatosaken, sandangane padha ning atine bakal lu rubuhaken negari. Niku kedawas padha. Lho kowe kok potah patih, kowe nyemoni aku. Kula mboten nyemoni. Lho kok potah patih? Kula namung paring pangimut dhateng ngersa dalem Juwita Ratu. Iki mung conto. Nggih. Negara kono. Negara mriku mboten negara mriku. Ora Majapahit. Mboten. Matur nuwun. Sampun. Kok nyemoni wong. Nggih. Kok nyemoni sak enake dhewe padane kancane ning warung kok piye masane ngono. Negari Majapahit boten benten wong cilik. Wong niku lek nyenengke wong berah, paribasane peparinge para dewa niku bakal boten eman. Boten ketang ingkang kados ngateng regengipun swasana negari Majapahit Juwita Ratu. Titi wancinipun dono weweh dhateng kawula kedadipun tindakaken. Nggih, swakan iki. Anggar potongane kaya codot ya sine. Wong pate kok senengane ngino, pate kok senengane samubarange kok ora cocok. Kaya codot kowe dukokno. Kowe omonge kaya codot kowe. Twitter rat. Codot niku mboten kula. Sopo? Sampean. Ngene kok ono. Lah sampean iki rumangsa mboten. Ora. Lawang irung kok cuma emplek kok kaya batin tutup tawon. Juwita Ratu. Menika wonten setunggalipun sentana negari ingkang mboten manggen wonten negari Majapahit ketingalipun kok tamu ingkang badhe suwan ngersa dalem. Menapa dipun keparengaken kula badhe piyambak ingkang badhe murba dhateng tamu kala wau. Mangke riyin wong ana pate mengke kula gek luput meneh. Mergo abdi kula niki teng mriki lak gedibal. Mo gek nyonyok patihe wong pangkat kok dikiten kula niki ngendi pangkate. Kakang lo gender, niku enten tamu sampean napa kula sing murba. Kowe ora wani to. Dolek kula niku wong rumangsa andane sampean. Syukur. Wong rumangsa. Ah rumangsa niku kula niki wong dongklek. Ning nun sewu Juwita Ratu, kula menika ajrih. Monggo kakang lo gender lek panjenengan ingkang badhe murba dhateng tamu kala wau. Wis dipercaya kono ae guna. Ora apa-apa aku. Percaya kono ora apa-apa. Ora apa kados ngaten. Oh, tenok panapa lek kula. Isana, nun sewu.
Nembe menika anggen kula pirsa dhateng panjenengan piyai kekali. Negari Majapahit nembe pasonan agung kadhep dening kawula sedaya negari Majapahit. Panjenengan sekalian wonten pendhapi agung Majapahit setunggal asma saking setunggal asmanipun sinten lajeng papan lan dunungipun saking pundi di sana. Para matur iki. Kula angkut butuh wingking saking Kabupaten Blambang. Paring asma angkut buta saking negari Blambangan. Ingkang setunggal angkut buta pandherek saking Blambangan. Ugi saking Blambangan. Nun sewu di sana sedulur angkat buta angkut buta. Salajipun minggah dateng pendhapi agung negari Majapahit. Melek badhe kersa menapa ing mangkinipun kula abdi dalam negari ing Majapahit. Monggo supados matur piyambak dateng kersa dalam Juwita Ratu Kencana Wungsa. Kepareng dalem anggen kula liwat wonten kula Majapahit. Nggih. Namung kautus Sinun Prabu minak cukup kabeh abrajengan kalau aku sampean. Mboten sampeyan. Ka sapa? Sang Juwita Ratu. Biyen oleh dipilih dadi patih iki piye wong patih kok budeg iki piye? Penjane. Penjane iki badhe unjuk atur iki Juwita Ratu mboten panjenengan. Juwita Ratu. Menika wonten setunggalipun pawongan saking Blambangan asmanipun Patih Angkat Buta Angkat Buta. Pramila sing menika monggo panjenengan minangka nalendra negari Majapahit. Kula aturi murga menapa ingkang kekajengan iki. Maju sapa? Sampun kepareng Sang Juwita Ratu. Angkat buta. Angkat buta. Maju. Maju kowe timbali kok. Sampun kepareng. Oh. Sewu sampun ngoten niku. Kapure majeng aku ora majeng to nggih. Sok kabeh kono. Ora tau roh omah apik. Angge kok nggih rumah nek omah apik ya ngene. Tarpem ki apa ndang matur? Aja kaku dhewe kowe. Angge alon-alon. Mengke ndang matur ndang bar. Sikut susan nang omah. Angkat buta. Iki kok Sang Juwita Ratu. Kepareng atur tenanipun kula kautus Gusti Sembang kula minak jingga Prabu Wisnu kapurih ngaturaken nawula dhateng sedaya dalem Sang Juwita Ratu. Ngaturaken nawula ana ngresnaken. Kados ngaten Sang. Suwanga Sang Juwita. Sabdo paring dawuh. Hola.
iki pripun iki? Apa? Sing pripun apa? Sang Jinta kok los saking Palenggang. Eten apa niki eten apa? Iki lho perkarane. Dipun waoski mawon mo. Niku rak nawala to niku. Sing kandha getuk sapa? Kangge mboten enten apa-apane ajek. Ah, ora kosong to. Lah, mboten sulap, mboten sihir lho niku. Dorek kotong ini gak ada tulisan. Wah, walek, walek. Wah, ini mo. Wah, nah. Nah, ini kuali melek itu mo. Ngetan. Ini rembuk seneng. Rembuk janji. Carane pulang kali anak. Napa ngoten iku jeneng anak diulang kaya ngoten iku? Kamu menjadi piyai lho. Pangkat sampean ki pate ora wong ngangon kebo, ora wong ngangon sapi. Sampean ki pate. Gelem ora gelem wong urip iku wajib diajeni saka tindak lan lakune. Tamu niku elek lan apik wajib diajeni. Lho kok anak diwarai kon dupak tamu niku karepe penjaran pripun? Saiki tak takon. Nggih. Tak takon ya. Nggih. Wong sregep ki apik kowe. Lho lek wong sregep niku apik. Jeneng wong sregep niku teng pundi kene digolek. Nggih. Seta kumitir pribosa sregep. Sregepe? Lho sanggit perkara enek perkara watak tanom. Ora besok ta nampa cok kiwa tengene ada masalah yo. Sampeyan ngerti? Sampeyan ki aturane negara ngerti mboten ora? Pater ora ngerti. Wong niku lek njotos wong niku kena KDRT. Maksude divisum lek kejotos sampeyan dilaporno sampeyan kena denda ora sithik. Sampean tak lapor ke, sing berwajib sampean ben dikum. Sing mbok lapori sapa wong sing tukang dilapori aku. Anten bagiane dhewe-dhewe. Penjan iki mung pati. Paukupan niku mangke jan tak undang. Gampang, Mas. Upama aku dibuktekno salah, gampang ta. Wis cetok KUHP. Maksude kasih uang habis perkara. Negara lek iki ana wong kaya ngeten iki gatuk mboten. Negara enten wong kaya ngeten tentrem napa mboten? Ya kalahane urung dilakoni. Negara enten kaya sampeyan, negara ora bakal tentrem. Putra penjen layang seto layang kumitir. Jeneng angkat buta angkat buta niku niat apik. Njaluk lek diwehi, lek ora diwehi ya bali. Ning carane lek kaya ngoten iku, sakniki nuwun sewu. Nggih. Lek negara mau jopahit ambak-ambak pangkat kula niku pangkat cilik, prajurit. Awat-awatnya nono apa-apane aja nganti kowe melu cawe-cawe ya. Tindake. Ayo tindake. Sim sik sim sik sim sim sik. Repot. Ora kena. Kok iso? Mergo lek pancen bener ayo bareng-bareng Dewangi disengkuyung, nggih. Nek gandeng layang seto layang kumitir, ora entuk palila dalem juwita ratu kencana wogene tumindak kaya ngoten iku. Nek aku wani totoan. Totoane? Sangkriman. Nggih. Kira-kira nek gelut layang seto musuh angkat buta, layang kumitir musuh angkat buta menang di. Menang angkat buta angkat buta. Sebabe wong salah bakal seleh. Ndak iso le. Wong becik bakal ketitik. Hah? Sampeyan tututi putra penjerian.